Awake ngopo to? Kende ingi malas ngopo-ngopo. Turu bengi nggak iso. Panggah kelingan mai terus. Maaf mas, ada hati yang harus kujaga. Pokoknya aku kudu iso ngentuk nedek nih. Bagaimanapun caranya. Iyalah, pejuang cinta ini kudu optimis. Walaupun sekarang dia milik orang lain. Weh, Cal, cek ngopi. Weh, gemblong tuh weh. Alah, nyantai lo. Nanti kopi nih, nyantai orang kopi nih. Ya. Tak kopi sih ya. Nah lo, nah ini kan masuk. Oh, pelapon langit nganti ketok. Alah, telek iki. Wong kok hiperbola. Apa kuwi? Berlebihan, Blok. Makakno, nek wae sekolah iki aja nang PS-an wae. Lambemu kuwi, aku lho, siswa teladan. Alah. Ngopo lho wi? Kok lesuman? Mikir ngopo lho? Alah, mumet iki. Ketok sih si jatuh cinta kayane. Wah, ra umum. Ya wis, gendang wae. Selat gondol kucing kok. Karo mae ke lho. Weh lho, dian we. Kae lho cewek dagul. Bodoh amat. Wis kadung kok. Lagian lho, dagul ora nang omah. Ya wis, karepmu lah. Lah kowe arep piye? Bagaimanapun caranya, mae kudu kena. Nendi yo nek pelet. Weh, Dian, arep golek pelet kowe. Loh, kalau harus kenapa tidak? Ya wis, milo aku ayo. Aku duwe kenalan dukun handal. Lek gur melet sih kecil. Koncoku lho, ndek iki rono dikai smart pucet. Mbahmu kuwi semar pucet, mesem paling. Ya pucet. Wong ora tau piknik kok. Masuk kuwi. Ayo saiki, kendang budal. Kok dhisik to, kopi kurang teh lho. Alah, kopi ning kono. Wis, ayo. Woi, Cah. Pernah endi kowe doan? Alah, mlaku-mlaku ae iki lho. Alah panas-panas arep mlaku nang ndi to, Cah. Rene. Iki lho, arek nggone Mbah Cakil. Lho. Arep do ngopo kowe rono, Alah, enak perlu saitik lho, Cak. Iki lho, boncel. Arek golek pencerahan. Cek galau dia. Alah. Cek patah hati kowe. Dibane cewekmu. Ora kok. Lho, lah ngopo? Iki lho boncel seneng karo Mai, tapi ditolak. Mergo dhewe wis jadian karo Dagul, makakno kuwi golek solusi. Golek solusi kok ning dukun to, Cah. Ora apik ngono kuwi. Mending kowe iki salat, wiritan, njaluk ning Gusti, ora malah dukun. Ngene lho. Sing penting kowe iki berusaha sing tenanan. Tunjukkan bahwa kamu benar-benar serius. Kamu buktikan karo dhek. Beri perhatian yang lebih. Ora malah dukun. Ngono lho. Tapi masalahnya, Cak, Mai wis cewekan kambek wong liya. Loh, lah ngopo emang? Itu bukan jadi masalah. Selagi janur kuning belum melengkung, bersaing itu hal yang wajar loh. Ya bener sih kuwi, Cak. Aku ya mikirnya ngono. Lah iya. Yang penting kamu buktikan dhisik. Nantinya dia kan bisa nih membandingkan siapa yang tenanan, sapa sing ora, ngono. Sip, setuju aku. Ya wis, Cak. Suwun sarane ya. Oke, mantul. Ya wis, Cak. Aku tak mlaku dhisik, Cak ya. Ayo, Boy. Ya ayo. Selesai kalau aneh lo. Oke, siap.
Piye iki, Cel? Sidongane Mbah Cakil apa ora? Ya situ lah. Enek jalan mudah ngopo golek jalan susah. Wis, ayo. Yuk. Assalamualaikum. Mbah. Mbah. Ki ana wong ora? Wis to. Eneng. Waalaikumsalam. Monggo. Ibu. Nggih. Ayo. Piye? Enek apa dong iki? Ngomong. Ngene, Mbak. Aku seneng karo cewek, tapi aku ditolak. Jadi saiki aku butuh pelet, Mbak. Oh alah, gampang. Yang golek cewek ben ora ditolak. Ada 3 kuncinya. Sing pertama kunci omah. Sing kepindho kunci mobil. Sing ketelu kunci brankas. Lek kuwi kabeh wong ya ngerti, Mbah. Hahaha. Guyon rek ben ora tegang. Tenan lho, Mbak. Butuh tenanan lho iki. Lah kowe seneng wong wedok kok ditolak? Dhek milih wong liya timbang kowe. Nggih, Mbak. Sadar diri dong. Wah, dukun koplak. Jancuk. Weh, Cal, cek ngopo iki? Yuk. Nah, gini kan masuk. Telu. Nggih, Mbak. Sadar diri dan pasti lalu aku yuk. Sadar diri dong, enggak mau lho. Terima kasih sudah menonton channelnya Cak Medel. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Wih, banter cok.